Durmogati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadamu tuh Mandura. Wah, dapusi aku. Jalane sing maju sing caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Loh. Balik piye? Nek ngerti panjenengan ingkang majeng ana pabalatan ambok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali yo jawani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa iki nganggep apa? Kadang Wledo. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki Kadang Nalindra. Nggih. Kowe Kadang Kyai Prabu Dirudana. Leles. Kowe pernah apa? Adine, tegese pangkatmu Pangeran Pati. Pangeran Pati iki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saya aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durung dadak takon ning Negara Ndrawati kok wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun ampun cuman pleco teng Negara Ndrawati ning ngayel dolnane ngayel. Durnane ngayel, dolnane ngayel. Kurawa ngantak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isoring dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Warasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iku sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun, pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekoni kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matul napa? Nek sengkune durung ora gelem bali wajibe jotosi, mangkat. Maksude durung karo sengkune iki nek ora gelem bali jotosana. Kula. Hmm. Nek nesu, omonga sing ngakon Baladewa. Siap. Nimangsukmu no mangadin lho iku ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweci sesembahan kula. Pengayoman kula Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndrawati. Wanter paduka amargi dhateng pisuwanipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Wonten ing Jawi sanget kawatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sarana wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuwun sesembahan kula. Wanter sabdo pangandika paduka kepareng hamba baron ingkang sejati dhateng ingkang abdi pun Patih Udawa. Sinuwun. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negara Ndrawati. Mula diake matur marang panjenengan ingsun Kakang Pati Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek saka kabdya karo luhuring nusa bangsa tuwa negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning ngaprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tias ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsan ingsun. Kawula nun ngestahaken dawuh. Namung dening sak samunipun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndrawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba padha-padha prayogakna nggone ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Patih Udawa. Semono uga kadangku Dimas Haryo Setyaki prayogakna nggone ngadhep ngarsane ingsun Yayi Dimas Haryo Setyaki. Kaula nun, Koko Prabu.
sampun boten kirang prayog kanjen kula ngabian tulung ngerso paduka Kanjeng Gawa Raping Durawati. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka Gawa Prabu sembahan kula. Setyaki Santampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula bendinga jimat paribe dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka kan Gusti kula Gawa Prabu Durawati. Amawahono kabagyaning gesang kula Gawa Prabu sembahan kula Setyaki ya prayoga nunggalira padha ngadhep dina samengko katon rawing Kanjeng Gawa Prabu Mandura ingsun adya manem brama lawan tedhak ing kadang perdo ana ing Projeng Durawati lho semanggaken wonten rasa waduka Kanjeng Gawa Prabu Durawati nun amit pasang kalimantabit Gawa Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono ngantos randhat anggen kula ngacarani ramu paduka Kanjeng Gawa Prabu ingkang rayi ing Durawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Gawa Prabu jimat sesembahan kula Gawa Prabu pengayoman kula ing Mandura Gawa Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat Patih Indra Jala Dewaku yo Kresna gawe bombong penggaling pun kakang sira yayi ngaturake panembrama tumrap rawing pun kakang ning Projeng Durawati wis dak tampa karya bombong penggaling pun kakang ora liwat salam lakliming pun kakang katur ngersani ya Prabu Durawati Koko Prabu kula tampi karya bombong raung sing manahipun ingkang rayi Durawati mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kaya wis ora kurang kepenak praptane pun kakang ning Projeng Dwaraka dina samengko iki yayi Prabu Kresna dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan Koko Prabu wonten wigatos menapa kenging menapa paduka keparang tedhak wonten Projeng Durawati mongko mboten paring puning olang rumiyin dhateng ingkang rayi ing Dwaraka Koko Prabu Baladewa Kresna iya kula wonten timbalan ing adawu merentuling pun kakang gone kepengin sowan marang Projeng Durawati penggaling pun kakang duwe kepinginan sowan marang Projeng Durawati sayekti ora ndak gagas dina-dina sadurunge ya mung nalika semana pun kakang wungu saka nindra gegawangan ana ing padoning netra rasa kapanging pun kakang lawan kadangku taruna Yayi Prabu Kresna tumuli agan pun kakang budhal saka negara ing Mandura prapting negara ing Durawati tanpa atur wuninga kelawan Yayi Prabu Kresna. Mula Yayi, sewu kalebutaning pun kakang aku nyuwun pangaksama dene sowanku marang Projeng Durawati. Ora atur wuninga luwih dhisik kelawan Yayi Kresna. Inggih Koko Prabu mboten dados menapa. Ingkang langkung wigatos sedaya pinanggya wilujeng nir ing sambikala Koko Prabu syukur. Syukur mangayu bagya sekti jumuruh. Dene barang pun kakang prapta ning Projeng Durawati kula wangsa Dwaraka tansah pinayunganing kawidadan syukur Yayi ing angka loro sowaning pun kakang ning Projeng Durawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ing wis bener tombok bakul sinambi woro pawarta binandunging Karna yen tawa sawetara wektu dina iki Yayi Prabu nandhang sungkawa Kresna gandeng dulurmu lanang kuwi ming pun kakang pun kakang madeng nalindra ing Projeng Mandura siadi madeng nalindra ing Projeng Durawati mula yen ana bot repot penggaling Yayi Prabu Kresna para to gage pun kakang nyuwun priksa apa to kang dadi sebabe yen kemarang kawedharing kathah tumuli kababarna nang yen wadi tumraping para kadang sentana wadi tumraping para wadya bala ayu tak kanthi manjing ana ing jroning kedhatun pepanggihan catur nitra kalawan pun kakang ing Mandura bareng pun kakang prapta ning Projeng Durawati bener apa ingkang wis dak midhangetake lumantar gethok tularing para kawula ing padha ngandhakake yen to dina samengko negara Durawati nedheng nandhang pepeteng ketitik lenggahe Yayi Prabu Kresna ana ing Datulaya Projeng Durawati ora katon bingar pasuryane mula kang sangga kuwi Yayi Prabu ana apa lan ana perkara sing kepiye mara sira Yayi ngendika kelawan pun kakang yen pancen ana bot repoting penggalipun kakang ora ketang klungsu-klungsu yen to melu udu rembug
mbok menawa bisa ngudari marang reruwet penggalih Yai Prabu Kresna. Nanging yen to Yai Prabu dina samengko gak duweni penggalih ing mesine kudu sira ngendikake lawan para Punggawa. Pun kakang ngambakan nekseni marang pengandikane Yai Kresna. Nanging aja kendel wae. Ayo Yai, ngendika. Ndarawati eneng perkara apa? Mula kake paringa pangandikan lawan pun kakang Yai Prabu Kresna. Hendra ingkang puswita rum tasiring samirana mri Sekar kadung kong ngas kandanyo Mawe raras renaning griya Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten anggen paduka menggalihaken dhateng kawontenan negaring Ndarawati mliginipun dhateng ingkang rayipun Kresna Koko Prabu. Lho wis dadi jamak lumrah Yai os bola bali pun kakang nampa ribet Yai Prabu Kresna ora mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara mesti melu cawe-cawe babakan negara Mandura. Semono uga gandeng dina samengko Ndarawati mbok menawa nandhang ribet wis jamak lumraing pun kakang melu mbantu anut kekuataning pun kakang lawan Jira Yai Prabu Kresna mulo kang saka kuwi ora sok dadak ana rasa tida-tida aja walang ati penggalih Yai Prabu Kresna tumuli paringa pangandikan eneng apa lan ana lakon apa ing tumanduk projing Ndarawati. Koko Prabu nggih mugian dados ing kawuningan estunipun perkawis menika mboten ngembet babakan tata kaprajan miwah kanalindranipun ingkang rayi Ndarawati. Lho. Ora ana sambung rapati kalawan kaprajan lan Yai Prabu Kresna. Inggih mboten. Namun mugi kawuningan Koko Prabu menika ngembet dhateng kula warga Ndawaraka. Inggih rayi paduka inggih putra-putra paduka. Sik. Ngembet marang kula warga Ndarawati. Apa ana perkara kelawan garwamu katelune babar pisan mboten apa ana perkara kelawan putra-putra Ndarawati menika ingkang nembe badhe kula aturaken Koko Prabu sampun wonten tigang candra tang lengganingga dinten sak mangke menika anak kula ing parang Garuda pun Samba inggih pun Wisnu Brata inggih Kusuma Kilatmaka nilar projing Ndarawati nilar kasatriyan ing parang Garuda. Mongko sarang kula tanjaken wonten ing kasatriyan mboten wonten baban ingkang mengondo ingkang semende banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bebasan musna tanpa lari calipun anak kula pun Samba ngantos bingung bilulungan manahipun ingkang rayi Ndarawati samun mboten kirang-kirang anggen kula utusan para perjurit telik sandi supados angupaya wonten pundi papanipun anak kula Samba parandene cabar gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu dangu sangsaning dangu pepes bayu kang tapis manahipun ingkang rayi Ndarawati krana paduka
mangertos bilih Samba menika putra Indrawati ing boten nate nilar saking kasatriyan tuwin boten nate medal saking praja Indrawati. Dinten sakmangke ngantos kisah saking praja Indrawati ngantos ngancik tigang candra kuwatos sing manah kula menawi wonten menapa menapa ing tumanduk dhateng anak kula pun Samba Koko Prabu menika ngandadosaken melang-melang raos sing manahipun ingkang rayi Indrawati. Pindhanipun ninggal jejabang wonten tepining Balumbang Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Batara wayah tur jagat wilatala. Wis ana telung sasi iki Samba lunga saka kasatriyan. Kasinggihan mekaten. Lho kosik. Apa sira yayi ora takon lawan kanca kancane Samba sabarakane ingkang pendak dina kumpul kawan majamu kusuma kilat moko. Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng pun Samba Wisnu Brata malah mboten namung menika. Sampun wangsal wangsul kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata pandhita resi supados angulari wonten pundi dunungipun Samba. Panandhris daya ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya Koko Prabu. Wala dal jagat dewa Batara. Kresna kula wonten parang ngendika ing ngadhawu. Ingkang mestine putra ingkang wis sak umuran Samba kuwi sejatine aja nganti mbok ugung mapan ana ing kedaton. Lah iki lungane Samba iki aja mbok luputake lawan atmajamu nanging sira yayi saka pitunganing pun kakang ya nandhang luput. Liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh mekaten. Ngarep aku wis matur. Anak sak umuran Samba kuwi aja nduk ugung mapan ana ing kedaton. Kudu mbok srawungake marang kiwa tengene, mbok srawungake marang kawulane, mbok srawungake marang ya kuwi Nalendra, Nalendra tetangga sak kiwa tengene negara Indrawati supaya wanuh marang pasrawungan, supaya tepung marang kanca kancane. Yen Samba ingkang umure wis dungkap dewasa, tansah mbok pangku ana negara Indrawati. Iki mengko bocah mesti ora bakal ngerti marang kahanan jaba. Mula yen nganti bocah iki mengko lunga saka kedaton negara Indrawati, mestine bakal akeh sambikalane. Lah iki, iki yayi. Mula kula wentah anak kuwi aja banget-banget nggonmu ngugung, aja banget garung banget nggonmu nresnani, lan aja banget-banget nggonmu ngrengkuh sarta nuruti apa kang dadi kekarepane si anak. Mergo anak ingkang tansah diugung dening wong tuane mau ora bakal tumangkar budine, ora bakal tumangkar pikirane. Satemah mung tansah sumende marang panguasaning wong tuwa, sumende marang derajating wong tuwa, ora gelem budidaya sarta ora gelem darbe sarana nggone kepengin muktekake diri pribadine dhewe. Inggih Koko Prabu, kula ngakeni bilih menika kalepatan kula. Anggen kula tansah tresnani dhateng Samba menika kalangkung tresna tresna kula dhateng putra-putra Ndarawati sanesipun. Namung sak mangke menika dados kaca benggala ingkang langkung prayogi, dinten sak mangke mboten jenak manah kula tuwin mboten kepenak dene Samba dereng kepareng ketingal wangsul wonten ing projing Ndarawati. Koko Prabu kuwatos raos sing manahipun ingkang rayi Ndaraka. Lah ya ora jeneng mokal wis mesti yen to wong tuwa duwe rasa kuwatir yen to anake lunga. Nanging Kresna muga-muga wae, muga-muga wae lungane Samba iki mau dadi pamecut tumrap si Samba dhewe. Gone kepengin weruh lawan kahanan jaba, gone kepengin weruh marang donya jaba ingkang luweh sarta ingkang beda kelawan mapan ana ing telenging praja Ndrawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu, lan kula suwun sakmangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu anyembuh kekiyatanipun ingkang rayi Ndrawati. Saged to sakmangke damel gumregaing raosipun ingkang rayi Ndrawati anggen kula badhe tata-tata angupaya wonten pun didunungipun inggih menika pun Samba Wisnu Brata. Koko Prabu ndak sengguyu Kresna. Yen perlu pun kakang ora bakal kundur marang Projing Mandura. Pun kakang bakal ngenteni sak baline anakku Samba. Yen to nganti Samba ora bali marang Projing Ndrawati sarta ana kabar sing ora kepenak babakan Samba, ora sandadak Yai Kresna ingkang jumangkahake asta ngrembyahake suku. Pun kakang yang bakal tanggung jawab perkara iki. Matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabuk.
kaprapan tening Sang Nalendra Tama. Mangu-mangu-mangon ngilir wuwu sing tuko cipto berbuti mandono raras ing ong ong didemat janing pasawakan agung negaring Dorowati naliko semanten pirembaga noto agung ing manduro miwah noto ing Dorowati bebasan sanggaring poro punggawa nayoko datan wonten ingkang wantun anyelo pangandhanipun poro priyagung kekalih marandiri sak mangke kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar weganten wardu jarawangerca nginang udra ngabang udra turu manding dasaring pertolo kasaru geger jopo piyak ngarsa tangping mburi kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora nomancan ora ngke gajah medhot saka wandilan kejawi namung sowanipun rawuhipun pandhita ing suku limatusan saking negari Ngastina ingkang mantun mancat poncane timinggah Datulaya akarya cingak kang samya mulat pangrombaing para kawula kanca pihak biyana daya minggir dalu dalan Silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto oh.
ngandika magawe obronto. Koko Prabu, Yai Prabu bi. Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados sowanipun bapa menem rawuhipun bapa menem Bandurna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalipun Kakang lah kok bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring ngadhawuh timbalana, apa wigatine? Paman Durna Rawana Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bapa Leksana nanging ento mung bakal mbebutek banyu bening kana negara Ndorowati nadyan saben dina aku campur karo paman Penemban Durna nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara Ndorowati ora usah melu-melu aku sing bakal ngundurke paman Penemban Durna Koko Prabu lenggalang ngumrayogi yo Yai Prabu Bapa Penemban Sarawu paduka bapa ing suka lima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhap padha paduka bapa Penemban Durna ing suka lima bapa Penemban astaka swala sira berdoba swaru gembel sumarante sumarante hawela hawela lha nuwun inggih Ken tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sawani pun ing bapa ing suka lima manggih widodo sawan kula niskala saha Menawi sampun paduka ngendikaken akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima. Kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu Ndorowati nggih. Bapa Penemban kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa Penemban Durna. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang payogi wiswanipun ingkang bapa ing suka lima. Bapa Penemban Durna winantu ing karaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Inggih. Kok lenggah wonten negari Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan riki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming takon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh, nggih, nggih. Menapa jenengan pangling? Mboten, mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Anak Prabu Baladewa wilujeng, Nger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, nggih, nggih. Kalian sinten? Namung piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendhita molak-malik njaluk dijotosi. Kosek Setyaki kosek. Wong ming molak-malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ih ngestaken dawuh. Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Patih Udawa ya Patih Udawa, slamet tek aku ya Udawa. Pangestuku tampan ana Udawa. Kula pun dinggo jiman paripin daya ning kasantosan. Penemban Durna wilujeng. Sawe iki. Ingkang abdi pun Setyaki. Setyaki mbagekke aku. Ih kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu sembidu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki wis saiki dipupus tekan semene wae. Lah mun duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran rukun. Ana tetembungan cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten. Kula badhe mupus sedayanipun. Syukur, syukur. Awak dhewe kudu syukuran Setyaki. Inggih. Dipun sekecaken lenggahipun Bapa Penemban Durna. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Ndorowati. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Sumengko pengawak bojran damar sasi rawipun Bapa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Ndorowati cumadung dawuh pangendikanipun Bapa Penemban Durna ing suka lima. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng karajanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten negaring Ndorowati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa, mila kula menika nggadahi anak putu ing mapan wonten negaring Ndorowati. Kados pundi kawontenanipun lan
Bombong rausipun ing bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakulawangsa tansah manggya widodo nir ing sambikala. Syukur nggih, syukur. Tansah nampi barokah saka kersane Gusti Ing Maha Nasa. Matur sembah nuwun bapa menembantuna. Oh nggih, nggih. Dene dungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ken. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing kepandhuwun negaring Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus lan bapa penembantuna sowan dhateng negari Durawati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang rayeng negaring Ngastina inggih anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun mboten gadahi kegiatan. Malah sajaipun ngelokro anggenipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho. Memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes sanes. Lajeng menapa ing dados sababipun? Krana sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelenggane kang dinten sak mangke menika. Putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapaken para wadya bolos padhos angu padhi wonten pundi durungipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Malah anak Prabu Ngastina menika ugi ngrawakaken para brahmana winasesewa sugata, para pendhita, para resi supados angulari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantuk karya. Bawaduna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Yai Prabu Ngastina kok dadak ngrawakaken para pendhita, para resi, para brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan mboten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandrakumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng esti, jare pendhita ngerti sadurunge winarah. Jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing ngatasé menggoleki Lesmana kok dadak ngrawake para pendhita brahmana resi saka jaban rangkah. Apa pendhita Sukalima ki ora ana gunane? Tasé wonten kok, Gen. Lah kok ora goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika ngrumaosi bilih kula menika gesang ngeyup dhateng pepadhanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba asesanipun Alindra Ngastina. Lah, nalika semanten sasanipun dipun ngrawakaken para brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dipun Lesmana Mandrakumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawa dulu dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ing Bapak ing Sukalima. Bapak Penembantuna kula nyuwun. Bapak Dura ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana? Pripun carane supados Bapak Dura saged manggihaken anak kula Lesmana Mandrakumara? Tumunten kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Durawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan Bapak Durna ing kados mekaten menika, tegesipun Bapak Durna menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina. Merga menika iga pertekele Bapak Durna piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mung kinarya pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ing wigati kula menika sowan negari Durawati. Sowanipun Bapak Durna menika wigatosipun. Nuwun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu menika mboten kok uwis leyanu menika mboten namung. Wisnu menika jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten anggenipun anak Prabu Kresna. Mangka titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang marteng jagat ing saged ngratoni triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titis ing Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka
menika Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndarawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati wonten sukalira ning penggalih panjenengan paring ngopi tedah wonten pundi denungipun putu kula Lesmana Mandra Kumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados enggal. Cetha tuwin manah kula menika enggal padhang Kresna paduka paring pitedah wonten pundi denungipun Lesmana Mandra Kumara menika, Nger. Bapa Durna wonten dawuh. Nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sabiyantu dateng bapa penemban Durna. Nanging gandeng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Wonten menapa, Ger? Kula menika ugi nandang susah karena kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang putih mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah, Jembawati, Jembawati. Kula aturi maring dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnu Brata. Lho. Wayah kula Samba Wisnu Brata. Keneng ngene, kan? Pendhita kok basane keneng ngene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Lho, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten ing kekuatan ing Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lampah ingkang badhe kelampah. Tuwin lampah ingkang sampun kelampah ingkang panjenengan mboten pirsa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kaliyan putu kula Lesmana Mandra Kumara. Bapa penemban Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumuyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng ngeparengaken kula pinanggih kaliyan anak kula, Kaca Paesan menika peteng dedhet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedhet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pun didunungipun nang dereng wancinipun kula saged pinanggih kan anak kula pun sombo. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandeng kula mboten saged ngaturaken wonten pun dilenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara, Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu. Pados priyantun sanes, pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pun didunungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kaliyan paduka anak Prabu Ndarawati. Menawi nalendra nalendra sanesipun menika kula mboten patosa pitados nadyan kondang kawenang-wenang nadyan kondang kajana priya bilih nalendra menika kala wau digdaya nanging kula nuwun sewu manah kula menika namung pitados kaliyan panjenengan. Mila kula nuwun sewu nggih, kula nyuwun tulung kemawon, kula nyuwun tulung kemawon panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu bapa penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken. Ah, mbok sepisan malih to, Nggih. Sepisan malih dipun pirsani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun keberbeken dhateng ngumandhangipun Narendra Ndarawati, dhateng kondhangipun Nata Kresna. Ingkang pranyata titis Wisnu. Nanging nyatanipun kula nuwun sewu. Dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Ndarawati kok panjenengan mboten saged mbiyantu dhateng ing Bapa ing Sukalima. Lha nuwun sewu lho, Nger. Menapa panjenengan mboten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Ndarawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Ndarawati sing sami nderek sebab menika sami klesak-klesi. Oh, jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi.
ketitik disuwuni priksa wonten ana ngendi dunung Lesmana Mandrakumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono nggone Titis Wisnu kuwi meng apus-apus, nek ngono meng digo nyengkake kuncalane asmaning Natandrawati, ning jane nggone Titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa jenengan boten ajre? Kula nuwun sewu lungger, sak dawa-dawa ning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke menawi panjenengan boten saged ngaturaken wonten dunung Lesmana Mandrakumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalani dan panjenengan, panjenengan anggenipun Titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Ger. Kula suwun kanthi sanget dinten samangke kula aturi paring pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe mbiyawaraken nek Natandrawati menika dudu Titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandrakumara. Bapak Durna. Wonten dhamel. Bapak Durna. Wonten dhamel. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Ngembe kemawon paring dawuh kok supen iki pripun? Sampeyan aja gawe geger Negara Ndrawati lho. Kula wis matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki mung gawe becik Negara Ndrawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kuwi gagal gawe geger Negara Ndrawati, kula wis kebacut sagung ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng Negara Ndrawati. Sampeyan ora usah gawe geger Negara Ndrawati, sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Ndrawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggali Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka Negara Ndrawati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nenggo 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Bola dhewe ora iso dijak gojek utawa pajake wong kura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangkir yen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sampeyan menlunga. Nun, sampeyan manglunga. Kula mboten badhe kesah menawi dereng nampi pekerjaanipun anak Prabu Ndrawati. Nek ngoten sampeyan mangkal. Nek ngoten sampean wangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Nek perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo pengenipun anak Prabu Ndrawati. Tur ingkang dados nalindra wonten negaring Ndrawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kasaranipun nadyan pengendika panjenengan menika sak kranjang koprak. Menika mboten badhe kula agem, nek sekelimanipun anak Prabu Ndrawati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampe? Sakran jangko praumane Baladewa ora manggung ning Sleman ngendikane Yai Prabu Ndrawati manggungku, ngoten. Nggih. Mergo kula semanten Negara Ndrawati. Mila kula ingkang dikulo kula istakaken dawuh niku adawipun anak Prabu Ndrawati mboten dawuhipun sinten-sinten. Mpun sampean saniki kula metu napa mboten? Ora usah nangi kampur kaning Baladewa. Aja nangi kamur kaning Nata Mandra Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ra gagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkaning Nata Mandra Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa. Oh, pripun? Angel, Ken. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandang. Ora tatanan. Wong gerang ora nyebut karo gerame. Sewu kok Prabu ki ya ngopo to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna ning Baladewane kok ya kurang gawean. Lho, kuwi sik. Kowe aja ngawu, gawar ngawur. Aku ngene iki belani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani.
Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna. Ing kados mekaten menika nuwun sewu, nek Durna ora trima mangke Ndorowati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajange pasulayan. Yen panjenengan Begawan Durna kawa Kurawa, aku dhewe kepangan rajang Warasata Kurawa. Estu. Yo. Lahir batos tenan. Mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawin bareng tekan peperangan ming kaya mandor lungguh karo tudang-tuding setyaki. Boten dawu. Nek didhawuhi kok Prabu Mandura aja gelem. Iya, mistaken dawu. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing nata Ndorowati, kowe aja melu aku, melu wae kok Prabu Mandura. Iya, ngestaken dawuh. Aja gelem perang. Iya. Udawa wonten dawuh. Ora sah perang. Pun niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok ke mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawuh kok Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iya, ngestakake dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Setyaki ora entuk perang, Udawa ora entuk perang, Kidul aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng rayi Ndorowati lan junjung derajatipun ing rayi panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Menawi mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok ning kene isih tengok-tengok. Ayo, amen tu coba. Ayo, Pak. Iya, iya. Mesaken dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Propon alindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora sah mbok iwangi janjine wangi awas we. Ih, ngestaken dak. Udawa ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janji ngewangi awas. Ih, ngestakaken dawuh mboten ajeng ngewak nonton bareng entuk ning ora sang ngewangi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Nah ingaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Priye? Ora usah mapake para sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho iki. Golek ana samba. Aja pati-pati kundur marang Projing Ndorowati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestaken dawuh. Paduka Kakang Prabu bari tindak dateng pundi? Lan ngerti ya durung wae aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plangkawati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndorowati, ingsun bakal tedhak marang Projing Amarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Duri ngestakaken dawuh. Duri ngestakaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodhan kang padha sibingsun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gatining paranggilan. Saos-saos kundur ngedhatun jlok saking dampar ketara kinawit gambaran gading kadhaken sanggaring Polomban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ring sami ngambil upacara keprabun. Kawijengan saking Mandura tindak nyosin Rorotu lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane. Thank you.
Sultan Kawuso manjen pun gupit sanggar sangarup. Nono gantoko sampun alikan semanten noto mandulo Prabu Baladewa wis medal wonten ing alun-alun negari Durawati. Bolo Dewa Narpati tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon marang diabanon cinawi wah gugu karepe dhe panus maning jajalan. Wah, dalah niat apik durung karuan ti nampa apik dening Yayi Prabu Kresna. Malah didakwa aku nggawe geger negara ing Durawati. Eh, begawan terus aku rawane ora mundur. Nata Mandura tani ora legane atiku. Panalingan ora macaring ratri tineng gak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda kakang Penemban Durna. Enten apa kok sampeyan kok medal sangke negari Durawati sajak gugup kaya wong keweden. Nuwun sewu Kakang Penemban Durna enten apa? Lole kentos walu gembol manyar-manyar. Duk neng dungkul wono dadi alas-alas dadi wono. Nuwun sewu, Dik. Panci kula ingkang lempaken para sata Kurawa ingkang kapandhikan Adipati Harya Sengkuni. Nggih. Gugup ati kula. Enten apa Kakang Penemban Durna? Gen kula nyuwun mriksa anak Prabu Durawati diwangsuli dening anak Prabu Baladewa ing negari Mandura. Sebabe kok nganti iso diwangsuli anak Prabu Mandura? Sejake kula pancen meksa, niat kula pancen diat karo anak Prabu Durawati supaya nuduhaken tembude dununge Lesmana Mandrakumara. Merga kula duwe penemu yen to nata Durawati niku ngerti sarana inggih menika pusaka kaca paesan. Iso ditonton lan iso mangerteni menyang ngendi Lesmana Mandrakumara. Ning tinemune Sinuwun Durawati mboten paring dawuh. Wekasan kula rada sengel lek kula nyuwara. Lah niku sing marahi kaya ngonten niku. Sing marahi kanane mboten sae sampeyan ning ngendika sengel. Dadi murkane anak Prabu Mandura. Nggih, kula ditundung saka kedhaton negara ing Durawati. Terus sampeyan lumuke para sata Kurawa. Mboten sawet dikangelan. Dina niki negara Durawati dibiyuki Batang Sayuta. Nek anak Prabu Durawati ora kersa nedhaken wonten pundi durungipun Lesmana Mandrakumara putu kula digawe dipeksa supaya dijiat supaya ngerti santo belakane menyang ngendi durung Lesmana Mandrakumara. Oh nggih. Napa niki mengke anak-anak kula Kurawa kedah perang utawa nandhing ridhanipun tiang-tiang Durawati? Mesthine ngoten.
Nadyan sing nesu nika Prabu Baladewa ning biasane sing maju Setyaki kali Udawa kali prajurit-prajurit Drawati. Disingkirke. Mengko nek sing maju kira-kira dudu Setyaki kali dudu Udawa. Sing maju mbanta kalani kula dhewe sing ajeng napakake. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalan, Surtayu wonten timbalan. Gepuk perang negaring Drawati. Yen nata Drawati ora gelem mlakake menyang ndi lenggahing putuku Lesmana Mandrakara nyuwun pamit tambeng wis tu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Ayuto kewampak bawatnya bentar bawatnya bentar omong kebabangnya munggui ngaloko omong wah gukuk harpi dewi harto marwoy inggi koko rabu damjak-damjak lakon yang berusaha kurawa ngener ada negara yang Drawati mongko aku mau lagi wain dukani karo bapak penemban Durno ingin semuanya maksa karo Yai Prabu Drawati supaya belakangnya menyangati Durno Lesmana Mandrakumara mongko Yai Prabu Drawati ngedeng susah merga putrane ya kuwi anakku Samba lunga saka negara Drawati saka ing Panagaruda lah kok penemban Durno maksa karo Yai Prabu Drawati supaya belakangnya menyangati lungguhing Lesmana Mandrakumara nganti aku wani karo paman penemban Durna. Kowe ini arep ngopo kowe? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih dipun dawuhi dening bapa penemban Durna. Didhawuhi ngopo? Inggih dipun dawuhi supados sowan dhateng negari Drawati. Kosek, wis cetha kowe mapane negara Drawati kok dadak kowe matur sowan negara Drawati. Niatmu apa? Inggih. Anu Koko Prabu. Niat kula anu anu anune sapa? Anu piye? Iye, niat kula jatosipun dipun dawuhi dening Bapa Penemban Durna. Supados sak mangke meksa dhateng Koko Prabu Drawati nedahaken wonten pundi lenggahipun. Inggih menapa nangger Lesmana Mandrakumara. Tegese kowe bakal ngraman negara ing Drawati. Kowe bakal gawe geger negara Drawati, ya. Sarana kowe meksa Yai Prabu Drawati, ngono wae piye? Yun mahapunten. Sekawit Bapa Penemban Durna paring dawuh kalian kula, bilih kula kedah mapakaken Senopati, Senopati Drawati kedah ngasuraken Senopati Drawati menawi kepengin pinanggih kalian anak kula Lesmana Mandrakumara Setyaki Udawa ora nang kene. Sing duwe kewajiban ngutulake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng pusuhi to marang Yai Prabu Durdana. Aku durung tau tate mungsuh para Sata Kurawa dijajal nang kene. Ayo gage. Kowe apa aku sing tekane pati? Waduh, mboten gadah niat pantun kalian paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye? Mboten gadah niat pantun kalian panjenengan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek ora wani bali. Nanging menawi wangsul kula dipun dukani bapa penemban Durna. Abot endi Durna karo Baladewa? Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot endi wangsulan? Nggih, awrat awrat penemban Durna tegese ora wani karo Baladewa. Yo, rubuh tenengane. Thank you.
rasah dadak dolanan tumbak gundule atos ayo. Kowe apa aku sing tekane ing pati? Koko Prabu esturipun. Ah, kowe kawingan lumacang kowe kula. Bodho pati aku. Mandek Durmo Gati nggih Koko Prabu yo aku kadamu tuh Mandura wah dah pusi aku jalane sing maju sing caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa ngopo kowe mboten napa-napa ajeng balik lho balik piye ngerti penjenengan ingkang majeng ana babaratan ambok modal nek kula wani nek ora wani bali siap bali yo jawani karo Baladewa oke nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe nggih kowe karo Baladewa iki nganggep apa kadang wledo kakang kula Kang Mas Prabu Baladewa bagus saiki aku tak takon karo kowe kowe iki kadang Nalindra nggih kowe katanya ya Prabu Dirudana leles kowe pernah ya apa? Adine tegese pangkatmu Pangeran Pati Pangeran Pati ki pangkat sing dhuwur ning kraton nggih saya aku tak takon karo kowe jujur Lesmana Mandra Kumara lunga kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndrawati kok rak wong golek-golek kok bener kula jane pun ngelikke ampun ampun cuman pleco teng negara Ndalawati ning ngayel dolnane ngayel durnane ngayel dolnane ngayel Kurawa nganti jotos iki rak mergo pakartine sing sak isore dalamaan papan tentrem gawe geger papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Warasata Kurawa leles nek kaya ngono iku sing bener sapa panjenengan Koko Prabu Baladewa sing salah Kulawa Kulawa gelem bali apa ora pulun pulun kon bali kabeh siap Durna sekoni kon bali nek ora gelem bali wajibe diotosi mangkat nun mangkato aduh kula wau matul napa nek sekoni Durna ora gelem bali wajibe diotosi mangkat maksude Durna karo sekoni iki nek ora gelem bali diotosono kula nek nesu omong-omong sing ngakon Baladewa siap mangken bali sing ngakon sapa sing ngakon Koko Prabu Baladewa lho ra kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo jamban kan Bali min jawabannya dua saja apa? Gelem apa lah? Nek gelem Bali pina awake ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan dur kowe iki ora edan aku makmu cilik mangane kula dijotosi Koko Prabu nun ngapunten nek sampeyan ora gelem Bali kepaksa kula ceng ajal sampeyan kok edan ya Bapak Durna kundul loh Bali piye iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara anak Prabu Ndrawati kudu gelem nutake menyanti Durna Lesmana Mandra Kumara kok kon bali karepe piye pulang apa tidak nek bali penawamu lah gelem bali nun nyapunten kula kepaksa wani karo sampeyan Durna Gati aku mbahmu aku kuwi bapak gurumu aku gurumu saka lima aku wong tuamu kok karep wani karo bengantune cuman kuwalat kuwalat sing ngomong copo <Ale. tuk>
jempol komandan. Durma kali piye? Kula pun lesik. Mundul kabeh. Cengkune kula jotos, dulno kula jotos bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakake-akehe Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik, Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Mula kowe tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep mindak sing ora prayoga, mbok elinge. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali yo. Kula jeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales karo Sengkuni karo Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodho, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa. Ning belani bener. Oke, iya. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau Cengkuni kalau Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ngganggu gawe kemerdekaning negara Antarawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durna ganti. Dewa Narpati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon oh marang diabanon cinawi oh Durawati katingal suwung komplak monggo miturut ujaring para nayaka para punggawa yen Kyai Prabu Durawati ninggal praja Setyaki Udawa uga ninggal praja ya supaya aja nganti dawana-dawam sumuruping banyu wong kang kepengin gawe rusak praja Durawati tunggune nganti sak baline anakku Parang Garuda Samba Yakusuma kilat moko ora pati-pati aku bakal kundur marang raja ing mandur yen to durung weruh timbule anakku lanang Parang Garuda Samba Wisnubrata. Datang minuh selampeng sang yo kula soto Kurawa nalika semanten ingkang ngupaya wonten pundi jenengipun Raden Lesmana Mandra Kumara gandheng caping kemapan wonten ing wana Krendayana wonten ing wewengkon Gandhang Mangore sinten ingkang wantun alampah tapa brata mesu budi maladining tanah sanes kejawi namung putra ing Astina Raden Lesmana Mandra Kumara ingkang lampah tapa brata saka sekonggenya nglampahi tapa brata wekasan dadya maweh perbawa madyaning kayuwangan Gandhang Mangore kathah sangganing para jim setan mriprayangan ilu-ilu banaspati wadya balaning sang Pandya Bathari Durga
ingkang sampeyan jelih kepati anebi saking dandang manguri jerih kelawan goro-goro ingkang timbul saking dayaning Sang Lesmana Mandra Kumara. Mulat kawontenan sigra Sang Hyang Pandya Bendari Durga mrepeki unggahing Sang Lesmana ngelampah tapa. Ya njogaraken putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara nggih Sang Pandya Bendari Durga wau. Semukang mawon raras bat obat obat sudi selikur dino
Iki ora pangling kaya putuku Lesmana Mandra Kumara ingkang nglakoni tapa ning telenging alas Krendayana. Lesmana sing gedhe pangapuramu dene eyang wing dandang mangure juga raking nggonmu tapa yongkir. Boten dados menapa eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang wayah pun Lesmana katur ngersa paduka Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Iya tak tampa pangestune Eyang Mutampanana ya Lesmana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan ndadekake gumun rasane atiku dening ngatasé selawase ku urip ana ing alam padhang. Ora nate nglakoni tapa brata, ora nate nglakoni semedi. Lah kok ora kaya sagedhagan iki kowe nglakoni tapa ning telenging wana Krendayana. Mongko kowe lungguh ana ing sela gilang. Patobat. Kowe iki jane tapa apa? Dharma wisata. Ing atase tapa kok batobat. Sak ngisore nggonmu nglakoni tapa kok mbleder kulit kacang. Monggo ya ana wadah. Naga sari barang. Ing atase nglakoni tapa kok sangu panganan lho. Mboten kiyat. Kula menika nggadahi sakit padharane yang menawi mboten maem utawi telat maem kemawon padharan kula sakit mila kula anggenipun tapa nggih mbeta panganan kuwi tegese nggonmu tapa ora tulus tekaning lahir batin. Lah pripun wong nyatane ya ora kuwatenan kosek to. Saiki aku tak takon karo kowe janjane nggonmu nglakoni tapa kuwi nduwe gegayuhan apa? Mugi dadosna ing kawuningane yang kula menika nampi sasmitaning dewa supados anggayuh wahyuning Jawata ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat. Wahyuning dewa inggih jenenge apa? Wayu Cakra dining ratan. Wahyu apa? Anu napa niku jenenge? Cakra Ningrat. Nah, Cakra Ningrat. Monggo menika wahyuning ratu. Dasaripun benjang menawi Kanjeng Rama Duryudana sampun lengser ke Prabon. Sing dados nalendra kula, monggo nek kula mboten kedunungan wahyuning ratu. Menika mangke kula badhe mboten kiyat lenggah dampar mila yang kula nglakoni tapa menika kula kepengin kedunungan wahyu batobat. Yen manyan kaya mengkono becik banget kang dadi gayuhmu Lesmana. Mula terus nanggonmu tapa nganti besok kowe entuk kedunungan wahyu Cakraningrat. Mangke riyen Eyang ampun tindak saking papan mriki jalaran sareng kula manah-manah menawi ndika Kanjeng Eyang boten sabiyantu kalian kula taunana windanana kula boten badhe saged kedunungan wahyu. Mila kula nyuwun dhateng jengandika Kanjeng Eyang keparenga sak mangke Eyang bantu kalian kula sageta kula kedunungan wahyu. Carane piye? Eyang minggah wonten ing kayangan Suralaya nyuwun wahyu menika saking Iwang Pikulun Bathara Guru. Mangke wayunipun panjenengan boyong tumuli kaparingaken dhateng kula ngaten kemawon kok yang tan samar pamoring sukma sinuhmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu.
Jamal mengatasi Wahyu kok dijaluk nanging gandeng apa mau sing dadi panyuwun mulus mono aku yang bakal ngudan ini nanging apa kira-kira kowe sago ngijoli bebono ingkeng ndak bakal ndak ngerti kake kelawan kowe nopo yang aku sago nggak yoke Wahyu Cakranirat bakal mbok tompo nanging aku njaluk karo kowe Kanjeng yang nyuwun menopo sesuk yen kowe tekan ning pati kowe ora bakal manjing ning kasuwargan nanging sukmamu dadi balane eyangmu dandang mangore ragamu dadi panganing baju barat kepiye Lesmana nembe wahing gelem apa ora tobat nek kula mati kula mboten mlebet swarga ora kula mboten tinampa sukmanipun ora walah kepripun nggih ning gandeng Wahyu menika wigatos tumraping kula nggih pun yang mboten napa-napa nek pancen kaya ngoten dipun sekseni bumi geni banyu angin keblat papat segara gunung isine ngrina wengi dados seksi ucapipun Lesmana Mandra Kumara kula saguh benjang pecah dados balaning Eyang Pandya Betari Durga Yongger, nggih mboten ajeng goro. Yen tenan tunggu nana ning papan kene. Aku bakal munggah ning kayawangan nyuwun Wahyu Cakranirat saka Iwang Pikulun Jati Murti yen lumrah aku ingkang nyuwun mesti bakal diparingake Lesmana. Matur sembah nuwun. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Eyang. Wis to, ora usah kuwatir tunggu nana ning kene rak jaluke Wahyu Cakranirat. Pandhita kang kinare wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngacaping tawang ong susuh angin ngendi gone wonten pengendikaning Wang Pikulun Jati Murti yen to dina samengko aku pinatah manjalmo dadi wujuding kanugrahan ing mapan ana ing angganing titah ing wis pinilih nampa kanugrahan saka para jawata nganti ndak rewangi mudhun saka ing kayiwangan ingkang wigati netepi kalawan pengendikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya ngupaya kalawan titah ingkang padha sekung subroto malah dihening lakoni semedi supaya entuk Wahyu Cakraningrat ya to yen pancen kaya mengkono ora wegah nggonku bakal kekalangan ngupaya kasuwargan mapan ning wana Krendayana sapa
titah utawa satrio ingkang pantes dadi swarganing Wahyu Cakraningrat, muga-muga pener lan ora kleru nggonku mapanake kelawan kasuwarganku. Toto kate wisraya Indriyaksa sara maruta ngong Samirana lan warayang wisikan magulingan limo ngong maklebat lewat ana ing ngarepku. Bareng tak wis patake batu-batu patora pangling iki wujuding wahyu. Ingkang mudhun saka ing kadewatan. Apa pancen kepara nyata yen to kowe Wahyu Cakraningrat? Nyuwun pangapunten Pandya Bathari Durga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tak tampa gawe legol gawane ati ora liwat pangestuku tampanana ya Wahyu Cakraningrat. Kula pun dinggo jimat. Dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa dene paduka Pandya Bathari nyegat dhateng lampahipun Wahyu Cakraningrat katobat tobat kepasang yogya katujuh ing nginu. Ora usah aku keroyo-royo prapteng ana ing negara utawa ing kadewatan kayiwangan Suralaya matur ngesaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nanging nyatane ana ing kene aku wis ketemu kelawan kowe Wahyu Cakraningrat dina samengko ngerti ya. Yen to aku dadi utusaning putra Ngastinaya kuwi Resmana Mandra kumara ingkang nglakoni tapa ning dandang manguring. Ingkang pengen banget kedunungan kelawan kowe Wahyu Cakraningrat mula ora usah dadak kowe ketayalan golek kasuwargan. Dina samengko ayo to manut kelawan aku kowe tak papanake ana ing ngangganing Raden Resmana Mandra kumara. Momong marang putra Ngastinaya Wahyu Cakraningrat. Kagyatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana oh mboten wonten jamak menapa ngatasipun wahyu kok mapan angganipun titah sarana dipun peksa kula menika kadhawuhan milih dateng jiwanipun titah menika kala wau sarana anintingi dateng titah menika Pandya Bathari menawi trep dados warganipun ingkang abdipun Wahyu Cakraningrat tetep dados kasuwargan kula nanging menawi mboten inggih kula nyuwun pangapunten kula mboten saged momong dateng satriya menika kala wau langkung-langkung wanter ngendikanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah menawi kula momong dateng satriya ingkang watak angkara budi candala dayanipun Wahyu Cakraningrat menika mboten dados dayaning Wahyu Kanalindran nanging malah badhe besmi jagat saisinipun nanging menawi trep lan pantes raga menika kula mong sayekti sak mangke badhe ambabar kesaenan wonten ing Madyapada mila kula nyuwun pangapunten Pandya Bathari kula mboten saged nuruti menawi dados pangandika paduka ingkang saking menika kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah kisah saking ngajeng paduka Pandya Bathari batu-batu ya malah maklebat lunga sang arep ngendhar Pandya Bathari Durga watu-watu anggem apa
iso ngoyak karo kowe ayo cangkringan batu-batu mas kowe mlayu wae. Mlayu tak oyak tak candak dadi apa kowe? Kungger wong bagus. Setemene wong dadi penjangkamu bakal kelakonan iki lah kok merucut saka gembolan wal saka kudangan. Leripun kados pundi Eyang? Kok Eyang kok gembrobios kados mekaten? Aku oyak-oyakan karo Wayu Cakraningrat. Dheweke takon manjing ning anggammu ora gelem. Tumuli mlayu sangarepane Eyangmu Pandhawa dari Durga tak oyak batu-batu ora kuwagang. Jebul Wayu Cakraningrat kuwi pinter nggone nglimpahake kelawane Eyangmu Pandhawa Bathari Durga. Mula Kang Sanga kuwi ya Lesmana oyaken dhewe yongger. Kowe aja wedi tak jampangi lakumu oyaken dhewe supaya luwih tentrem nggonmu entuk Wayu Cakraningrat Lesmana. Wonten ing kidul kilen wana Krendayana menika ta warnane putring Darawati satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka Alambai Tapa Brata tan wonten ingkang ginayo kejawi amung tumurning Wahyu Cakraningrat nilar kadonyan nilar kasatriyan ami lalu ngelampai semedi madani wono Krendayana kocap datanan toro dangu hati ngaling kentum yup sangking dirgantoro nengge wujuting Wayu Cakraningrat mulat putron Darawati ngedeng topo sigro dan perpegi dening Wayu Cakraningrat nengge putring Darawati Raden Samba Raden Kusuma Kilatmaka.
kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendo ngong wisanggeni maya Wisnu Pratendo ong mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Raden Raden Sombo ya Raden Kusumo kilat moko putra ing Durawati ngeng alaku topo broto semedi ono ing wono kerendoyono ora ono ingkeng giginayo kejoba mung tumurun ing wahyu cakraning rat mbok menawis dadi bejaning satru ing parang Garudo ngawruhono ulun ingkeng merpeki kelawan jeneng kita ulun tangi jowanta ing wahyu cakraning rat anggir Sombo gandeng wis mbok tuku kanthi sarana prihatin mulo ora ketang nggonmu wis miloro lawan awakmu dhewe sarana laku semedi kabeh mau bakal ana ijole sarana ulun manjing ana nganggane Raden Sombo apa ingkang mbok gayuh wis kasembadan nanging sumurupa wong kedunungan wahyu kuwi ora gampang sabab kudu duwe watak jujur sarto sabar lan ikhlas aja nganti duwe watak dahwen kemeren pati open luwe-luwe tu mindak angkara budi candolo kanthi cara kaya mengkono yen to nganti pambeganing Raden Sombo kuwi ora iso ngilangake watak adigang adigung adiguna ya nyuwun pangapura yen to aku ora betah mapan ning angganing Raden Sombo nah yen to Raden Sombo bisa nyingkirake watak adigang adigung adiguna sartane duweni watak sabar ikhlas mbok menawa ya Raden Sombo ingkang wis pinilih dening para Jawata bakal pinardawa kamulyane nedhakake nalindra ana ing nusa Jawa iki Raden Sombo Katri gumulung mangrembak ing wadya kurdo-kuro rek akiri-kiri ronang kono magawe gelar ngong magawe gelar irawang wang nadyan nglakoni topo nanging capet-capet aku krungu ngendikaning priyayi ingkang maring dawuh kelawan aku yen terus jatine ing merpeki kelawan aku wujuding wahyu cakraning rat mongko wis manjing ana nganggane Raden Sombo alah dalah yen ngono wis ora angel nggonku ngupaya tumurun ing wahyu cakraning rat ketitik tak lakoni nggonku topo broto ninggal kasatyan parang Garuda ninggal negoring Durawati niatku ora kok kepengin muktekake kelawan awakku dhewe nanging muktekake kelawan turun-turun kuwi sing bakal pinardawa kamulyane dadi nalindra yen to aku engko bali marang proje Durawati matur Kanjeng Rama Rama kula kesah menika mboten kok ropian-ropian kula kok mboten remen-remen menika mboten nanging kula nggayuh kanugrahan kula sampun pikantuk kanugrahan wahyu cakraning rat Rama tan wurunga yen to Rama Prabu Durawati lengser ke Prabon aku ingkang dakal gumanti ke Prabon ing nata ing Durawati mesti wae gandeng aku kuwi kedunungan wahyu yen aku gumanti ke Prabon ing Kanjeng Rama Prabu mesti wae luweh moncer luweh kondang ratu ning ring Durawati mastu Rama sidam sekaring bawono langgeng
Raden Sombo. Aku wis weling akeh-akeh aja nganti darbi watak adiga ngadigo ngadiguna. Sebab yen nganti ngumbar kelawan watak kaya mengkono, aku ora betah momong kelawan angganing titah ing duwe watak sombong ngumuk lan sak piturute. Nyuwun pangapura Raden, paribakso aku oncat saka angganing Raden Sombo. Waladas. Jebul gerner ngendikaning piye sepo biyen padha ngandhakake nek watak karo watuk kuwi jane ukarane meh padha ning beda. Yen watuk kuwi ditambani mesti bakale mari, ning watak kuwi lah kok ora iso dienggoke, ora iso diowahi. Nganti ketrucut aku sombong, aku umuk kepengin lungguh damar keprabuning Dwarawati. Gumanti marang keprabuning Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna nganti wayun cacunganing Raden Sombo. Wah. Lah nek nganti aku bali ora entuk gawe apa ora wirang bebarange. Wayu Cakranat kuwi aja mlayu, ayo melu aku, ayo. Melu aku. Pas wulan pamaneka lintang toya kusuma yana sumawur tokang ginarewang sit pindho kumbang pindho kumbang nang acaping tawang Nemban pinten-pinten dinten boten kepareng medal saking pertapan niki kok lenggah enten pecerabaan. Kula ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh menemban. Nggih menemban, kula ingkang abdi pun Nala Garing nyadung dawuh menemban. Menemban kula ingkang abdi pun Petruk cemadung dawuh. Menemban Madu Bronto iki waria wis ngawur nak omong kuwi senengane warga cerkak lho. Kok iso muni ngono? Lho tangane sing mburi lho kok aleman kok ngene iki.
Sing ngendi? Tangane sing mburi. Kae tangan pendhita iki ngono ya, Gong. Jejeli sutang tangane. Omongane kok sote penemban madu bronto ciroko. Ung, Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Apan keporo nyoto yento dino samengko aku mutu soko yang bertapan mapan ono yang pecerabaan karono dino iki dino yang kengus dengan dikake dining poro diwo bakal tu medak wujuting kanugrahan yang keng tirompo dining titai sinambi nanting marang ketrimaning uripe begawan madu bronto mbok menawa aku yang keng kedugo sarto kuat anggayo kanugrahan yang jawoto mau kakang noyon toko miat langen ing kalanggiwan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorote tahan badeng kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo nak pancen iku sing digayo sang topo kula namung saged memuji mugi-mugi napa sing manggayo saged to kasembadan pamujimu tak suwun ndak dawuhi supaya kowe mapan ning pepungkuraning pertapan mergo sedelo meneh bakal ana dayok ingkang sayektine ora kena kawanguran dening sapa wae Kakang Semar nggih kesaken dawuh penemban kontang ning samudra anglangut padha aranten becik desa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saronta iku wong Dwarawati ung Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng penemban ojo kaget aku ingkang prapta ning pertapan mringin putih sira sang mahayogi banget nggone ngelakoni gentur topo broto semedi malah dihening mongko aku wis ngerti marang ceceking penggaling sang penemban ya sang pinandito tanole kejoba munggayo tumruning wahyu kanugraning dewa penemban gandeng dak sawang soko paningal permono jati katon resik jiwaning penemban madu broto ing wringin putih mula soko penemuku ya mung sira ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraning rat penemban. Mekon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kaya wis weruh marang jatining wahyu ingkang wis manjenganing sang penemban madu bronto mila nadyan wis kedunungan kanugrahan parandene datan mubah datan musik sang penemban madu bronto mulat pelajaring putra ing Dwarawati wah dalah mapan
nang kene Wahyu Cakraningrat. Nuwun sewu. Radi kaget raos sing manahipun ing ngabdipun Madu Bronto. Raden, panjenengan menika sinten? Teko mlajar-mlajar, lumajar mlebet wonten ing telenging pecrabakan. Yen kowe durung tau tepung karo aku ditepungake wae putra ing Ndorowati, satru ing Maranggaruda Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmoko. Wonten menapa dene jenengan ndika mlajar-mlajar, Perban? Ora usah dadak mbok tedeng aling-alingi. Kang kedulungan Wahyu Cakraningrat mergo mlayu ning Wahyu mlebu ning pecrabakan pertapan. Tumuli elang, ndak kedepake manjing angganing Penemban Madu Bronto. Mula Kang Sengko kuwi ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna praptaning putra ing Ndorowati ana ngarepaning Penemban Madu Bronto. Saya timung kepengin nyuwun, Wahyu bakal ndak boyong. Nyuwun pangapunten. Estunipun kula mboten badhe owel sarta anggrundel nyaosaken Wahyu. Nanging kados pun dianggen kula badhe nyaosaken jernyatanipun sak mangke sampun lenggah momong dhateng jagadipun Madu Bronto. Kula mboten saged ngaturaken dhateng jengandika Raden. Yen ngono aku ingkang bakal ngruda paripeksa. Lho, lajeng serananipun anggen paduka badhe ngruda paripeksa. Kowe tak mateni Wahyu Oncat Wahyu bakal manjing angganing Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko. Saya menata imbang yen padha-padha. Aku bareng mlayune putra Ndorowati kadangku Kakang Samba Wisnu Bratanggane ngoyak-oyak Wahyu. Lah kok dadi Wahyu mapan ana ing pertapan kene? Kowe sapa Penemban? Kula Madu Bronto Raden, panjenengan sinten? Lesmana Mandra Kumara, putra ing negara Ngastina calon dadi Ratu Ngastina. Ilanging Wahyu mapan ana ngangganing Madu Bronto ya kowe. Mula tak jaluk menawi kula mboten ngaturaken, wah lakon mati dening aku kowe Madu Bronto. Sing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung angger Samba aman mboten nginten paman sedaki dumugi wonten mriki nggih wonten menapa paman dipun utus dening ingkang Rama ngobati angger Samba mindran saking kasatriyan marang Garuda mboten kok pados kamuktening pribadi kula namung napakaken dhateng gesang kula liripun kula tapa wonten ing Wana Krendrayana. Gayuh Wahyu Cakraningrat ingkang sekawit Wahyu sampun mapan anggenipun ingkang putra ing Maranggaruda. Nanging Oncat tumuli mapan wonten ing pertapan Wringin Putih. Manjing anggenipun Pandita Muda nami Madu Bronto. Kula suwun boten dipun paringaken badhe kula pejahi. Kula kenging daya perbawa kontal kaprapal kendang kapracundang. Paman, kepasang yogya katujuh ing ngene. Paman rawuh wonten ing mapan mriki kula nyuwun senjata pitulung Pandita Madu Bronto kapejahana. Nggih. Kula dumugi mriki mriku dipun dawuh supados madosi angger Samba.
Menapa mboten langkung prayogi menawi menapa ing sampun paduka lampahi menika dipun aturaken ingkang Rama Narendra ing Durawati. Sinten ngertos ingkang Rama saged belani dhateng Anggir Samba? Oh nggih, nggih, ngestaken dawuh paman. Senotan tuloso meringsang resi jahnawi suto koko rabu piye sampun boten gadai pengajeng-ajeng kronom kesaipun anakku lopun abiman monggo paduka sampun keparang lan paduka kanjeng koko rabu sampun sagah angupaya wonten pun didunungipun anakku lop nanging kenging menopo angin paduka tindak mandek mangu sajak katingal bingung penggalipun koko rabu janoko lonten dawu ya mengono parapatan negara ngamarto mau pun kakang ora prasojo pun kakang ora bloko upamoto pun kakang kuwi nyambut gawe ora bakal bisa rampung mergo penggalin pun kakang uga ora jenjem atiku uga ora jenak daripun kados pundi ngerti yo pun kakang mbok pasrahi ngupaya menyang dilunganing si Abimanyu ku satemene pun kakang uga bingung merga putraku Samba ya kusuma kilat moko ing parang Garuda uga wis telung sasi iki ninggal kasatriyan ora coba aku jedring wong tuwa mengko kelangan anak kok kon goleki anakmu kuwi apa iso tuwajuh nggonku nyambut gawe kenging menapa paduka mboten paring dawuh kala nalika wonten ing parapatan mung aku ora kepenak karo Yai Darma Aji disengguh aku mengko ora tanggung jawab kelawan para Pandhawa lan ora tanggung jawab kelawan putra-putra Pandhawa lajeng sak mangke kados pundi wis ayo bebarengan dipasrahke marang purbaning Wang Mahanasa jernyatane anak kuwi saka tembung ana anane putra kuwi mergo saka paringi sing gawe jagat dene kowe karo aku mung dititipi upama ana apa-apa pasrah wae Janaka. Awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso somboy inggih kula Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ya tak tampa pangestune wong atuwamu tampan ana kula pun dinggo jimat paripih setyaki mboten timbalan pinter nggon mung upaya kalan anakmu Samba di samangke sampun aturaken kok ora buya tak tampa ya mung ana apa lah kok gegaping paningalmu ora kaya adat sabene Rama sampun ngantos mlepataken dhateng jasad kula. Kula mboten lepat. Wong lunga saka kasatriyan suwene telung sasi mongko ora pamit kok ora rupangsane luput. Inggih namung kisah kula menika mboten nuruti dhateng pribadi kula piyambak. Namung kula menika istripun nggayuh kanugrahan. Lho, kusik. Samba nggayuh kanugrahan. Inggih. Sranane kula nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana nampi sasmitaning dewa. Bile Jawata matedhaken kanugrahan wujudipun wahyu cakraningrat Rama mugi antatosna ing kawuningan. Ing sekawet tinampi kasutapan kula wahyu manjing angganipun ing putra pun Samba. Nanging boten dangu wahyu oncat. Tumuli kula oyak manjing wonten ing pertapan naminipun pertapan ngringin putih wonten pandhita muda naminipun Begawan Madu Bronto. Wahyu manjing angganipun Begawan Madu Bronto tumuli kula boten trima. Wahyu kula suwun boten dipun parengaken Madu Bronto badhe kula pejahi. Nanging kula
kenging daya kemanden kontal kaprapal kendang kapracundang tumuli kula pinanggih kan Paman Setyaki kusik to la wong sing jeneng Wahyu kuwi mapane ana ing angganing titah kuwi ora dipeksa merga Wahyu kuwi kanugraning Hyang Mahanasa tumrap titahe ingkang pancen bener becik nglakoni uripe sarta kewajibane kanthi tuntas. Lah kok dadi kowe kok kaya bocah cilik ana Wahyu kok sing kedunungan ayu arep tok pateni terus wayune oncak nanjing nang kowe napa piye? Sirmu ngono iya. Inggih. Niat kula ngaten. Lah ora bakal kelakon, Rama, sakmangke ngateni mawon. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rama kula aturi mbelani dateng kula. Lho, mbelani tegese piye? Rama kula aturi mejahi Madu Bronto. Lah nek aku kon mateni Madu Bronto aku ora sagu. Aku ora sagu. Mergo kuwi keperluanmu lan aku ora duwe niat gayuh Wahyu Cakraningrat. Dadi anak kowe aja gampang sumindhe marang panguasaning wong tuwa. Ning gunakno tembung ngopor bebek mentas awakmu dhewe. Hm? Yen kowe pengin gayuh Wahyu ora sarana memateni marang sak pepadaning urip, luwe-luwe kowe wani mateni Madu Bronto. Kuwi tegese saya gedhe dosamu, wong sing kedunungan dosa kuwi tangih kedunungan Wahyu. Lah apa arep tok teruske? Apa arep tok teruske? Iya. Inggih nyuwun maaf pun tenanging raos kula dereng marem. Raos kula dereng marem Kanjeng Rama mbok menapa kula aturi nuruti dhateng kula upami Rama mboten perlu kersa mejahi Madu Bronto. Kula aturi rawuh wonten pertapan Wringin Putih. Sak mboten-mbotenipun gegira dhateng kawontenipun Madu Bronto. Ya wis coba kaya ngono tak tilikane Madu Bronto kaya ngopo. Sesumbar lindo bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup ing tobat tobat iki to ingkang aran Madu Bronto inggih menika Pandya Betari Durga iya pancen mengkono wonten menapa teko mlebet pertapan ketingal ngisih siyung pasuryan abrit ambergadak katondo bilih paduka sang Pandya Betari Durga nedeng nawung duka para nyoto sruning dedukanku ora lek coba amung marang kowe Madu Bronto kowe ngongasake kaprawiran kowe ngundurake putuk Lesmana Mandra kemarin kepengin gayu wujuding Wahyu Cakraningrat mbok weneke apa ora mboten badhe kula aturaken dhateng sinten kemawon yen ngono kowe wani karo aku mumpung dereng kelajeng Pandya Betari Durga monggo kamurkanipun Pandya Betari Durga menika mboten saged awas paningalipun menawi panjenengan awas paningalipun mestinipun mboten badhe kawiyos pengendika paduka ing mekaten menika kala wau krana nyuwurupi sinten ingkang lenggah wonten ing singasana adi papan plenggan ingkang ngabdipun Madu Bronto tobat tobat kula ngapunten kula sewu-sewu kanapatanipun ingkang abdi tadah wadana dene ngantos kalih panjenengan kula nyawang dhateng paduka Hyang Adi Pukulun mboten kanthi kanyana cana krana sating paduka. Satemah kula nandhang cacat asta ingkang kados mengaten menika Pukulun kula nyuwun pamit kula nyuwun pangapunten pangapunten Pukulun kula nyuwun pangapunten. Bolo pandrawa mbiyuk gumulung
mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Madu Bronto inggih sinuwun kula ngabdi ngringin putih pun begawan Madu Bronto paduka Nalindra Dwarawati eh ladal pancen wasis pancen titis kang dadi paningalmu ya aku Ratu Dwarawati iki adiku Werkudara apa dene Janaka lajeng keparang paduka kados pundi menapa badhe ngruda peksa kaliyan ingkang abdi pun Madu Bronto anggen paduka mbelani dhateng ingkang putra pun Raden Samba menawi paduka badhe paring pidana dhateng kula monggo sinuwun kula mboten badhe awel agengipun katigasa jangga kula-kula mboten badhe selak waton menika dados sarana anggen paduka saged mbelani dhateng ingkang putra nadyan ingkang putra tumindakipun kados mekaten menika namung emanipun menawi ngantos paduka sinuwun Prabu Ndarawati menika mbelani dhateng Raden Samba menapa mboten ateges panjenengan menika bebasanipun mboten dahar nangka nanging gabul pulutipun iman temen ing atasipun panjenengan menika tising Sanghyang Bathara Wisnu teka panjenengan mboten priksa dhateng ngabdipun Madu Bronto waduh mati aku ah Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung waduh waduh pukulun sewu-sewu kelapatanipun ingkang wayah tadah wadono ngantos mboten nyumurupi dhateng kawontenanipun paduka Iwang Adi pukulun asih pura ingkang lenggah wonten ing singasana papan pelengganipun begawan Madu Bronto pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka pulun sampun keparang ngemongi dhateng anak kula Panangka Wijaya pulun. Panulur ningkeng musmiji kelawan si Abimanyu ya atmojo kita supaya teteki mesu budi ana ing telenging pertapan meringin putih karena wis ginaris lamun Abimanyu ingkang kawasa nampa wahyu ning Nalindra wahyu cakraningrat ingkang besuke bakal pinardawa kamulyane lan nyambung kelawan sejarah ing para Pandhawa ulun kundur makayangan Narayana kowe ya wis ora duwe pengarep-arep ngatuam goleki kelawan kowe Abimanyu nyuwun mangapunten Kanjeng Rama ingkang putra namung sendika dawuhipun Sang Hyang Asih Prana kedah nilar dhateng kasatyan ing Tanjung Anom inggih Plongkowati ora apa-apa cah bagus waton kabeh dadi sarana kamulyanmu kabeh pun Rama bakal ngapura sira keluputamu kenal penemban madu Madu Salim manuke podhang ngene kungku anu apa Gong kan Madu Bronto ora ana itu ha ngopo sing ana ndara Abimanyu aku ora iso omongi Semar to kan Madu Bronto kuwi bendarane awake dhewe kuwi ming ora tanggap aku kira tau ngoncai Sasmita ya ngono kuwi sing taun saiki ming ngimpen tak buka ana ing 1001 malam nomor ya. Eh ya nggo penguripan terjangi ora. Ora ngono kuwi, Truk. Arjuna ngunten maring adat. Abimanyu kantinen bali marang negara Amarta. Kok ora mbok aku tak ngendhakke Samba ndak ora prayoga kedadeane.
Sombo, luwih maring adawu. Kowe tak jarwani ning aja kaget lan aja kogel, kagelan atimu ya. Iye. Pandhita ing ringin putih Madubronto mau sayektine adimu Angka Wijaya ingkang dimongi dening Sang Hyang Asih Prana. Mula gandeng Sang Hyang marebu dengrat wae momong lawan si Angka Wijaya ora neh yen to wahyu ora bakal kliya ya ming Angka Wijaya ingkang pantes lan tetep kedunungan wahyu. Mula kowe tak jaluk sing ngalah, sing tentrem atimu, sing ikhlas. Ora usah duwe rasa grundel marang sapa wae. Sesuk yen ana tumur ning wahyu meneh pun Rama sago bakal gayuhake. Nggih, matur nuwun Rama. Sajake Kang Putra kok kagul. Le tindak mlayu banter banget mboten tumuju teng negara Ndarawati, Petro. Nom-noman kaya sombo ingkang ora kulina digula wentah rasane mesti kaya mengkono, nggih. Kagol kok gelan atine dikira wong tuane ora mbelani marang anak. Lah nika nek tindakne kok terus pripun? Wis ben pancen kudu kaya ngene kodrat lakon ing si Sombo. Mergo pancen besok bakal ana lakon ingkang ana sambung rapete karo anakku. Oh nggih, manut mawon, Ndara. Utara Lesmana nggih jaluk wahyu Cakraningrat wis manjing anggane Abimanyu ya sak wahyu-wahyune utuhe wahyu kula kepengin dunungan wahyu we baliyo aja gawe murkane pamanmu pripun aja gawe murkaning pamanmu Jodipati sampeyan ajeng murka kula ora wedi karo paman Jodipati aduyo ono wayu liyane cakrane lan sing pirang-pirang nang bakal mudhun ana ing jagat. Harso madange jagat tumungok-mungo paning sak pucaking bukir marbak bangsa merat keneng sorote ing surya mekolan gunung gunung woi woh mati niku senengane kok. Eh kula niku wis tuwa dadi watuk niku gawane wong tuwek kaya kula. Wah, dipol ya nggih. Wit purwa madyawusana pun paripurna den. Eh mugi-mugi wilujeng sedayanipun. Papan mriki saged dipun ginakaken ingkang sakmurwatipun lan dados sarana rukuning para warga. Ya, Semar. Semanten ugi kula minangka dados wakil ing kanca-kanca lan kula pribadi nek enten lepate anggen kula ngayahi sedalu kula wau. Sedaya mboten kanthi kasengaja namung dapur gegojekan. Sura Sudira Jayan ingkang ratsu beracut tapi kula Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih.
mugi-mugi sanes wekdal kula saged pinanggih malih, Ndara.